Sidro Ning Royo Ayu Mengkoyo Sidro sedekap seluruhan berkait aban bahwa semuanya aku cipta yang konsol dia pemilihan konsol ini konjo trio pengantenan datang timang perkara sini digoro kita sih lengkeh sampun dipun apalagi buat para bapak panitia penuh ingkang sampun ngatur lampahing sang pinamanten sang pinamanten badhe pinangge wonten kalih sapan dipun rajani dening para kadang-kadang para waris para ibu-ibu bapak-bapak ingkang margi doa pangestu memuji dumateng para sang pinamanten kalian sawanten kakak dapingan ibu pengantenipun Bapak penganten kakung ugi Bapak Surani Purwo putaripun dasar lengkeh-lengkeh bagus mambuka kaya kunjung-kunjung Batara sang putri ayune kaya dene bidadari turun saking Narcabodha dadi para matane kang mendhet sang wartawan mendhet foto kangge kenang-kenangan bidang yang sampun paripurna engko kangge kenang-kenangan bahaya anake wae bintang tularan Tanah Putri dipun bidharaken para parekan agung bidadari para ombyong sang pinanganten menika jejering wonten setunggaling ora jaman biyen apa ubung-ubungan ubung-ubung iki ping 3 aja nganti ora dilaksanake iki adat istiadat utawa awake dhewe iki ngrasakake jaman kanca kaki sami kang sulit sembar mandat iku minangka pasen miting dinanipun kampus dadi cara saiki wonten nata kanan kiri mantan binyo tengah ambi gebu sahyani semangat sang mantan sembar mayang ini us muni pembantu podo mayang iki kembang kantus dadi tanganing para sesepuh karya para pundhit supaya atur untuk dhewe dauk ngantos ing ginjing rukun panggih moyo ngantos dadi kanca dewa lan kanca driya menika sampun dilesarake para ibu dukun ngapyuk toya isine kembang warna-warna dan supaya kene warna-warna disapen dibobroki yen mangkung yen iso kenceng aja nganti kaya padahal ibu-ibun mangkon Anten Putri dan ketok setiane sayangane karo Anten Kakung oh mas iki tanda resmi yang saya tamu dan kalau Jawa oh mas ndok dipecah iki isine ndok bundir pecah pikirannya pecah nare pecah wah jadi pratondo prambang yang kulit magisang untuk sampun bunyi pikiran ini pun pecah bro pecah nare tangannya sabudi untuk kemakan ngaturakan kamu pelosok ini sang mami kali jadi akan jumeneng jajan jeneng kaya komo jaya komo rate yo berwarna bermani yo kaya kondang lanang kondang wadon yen rama-rama kondang lanang iki mudeng iki bumani golek pamuka dia kanggo cukup Siken saya sumewak maring harataning kawurayan sami sang kemanten Indo nikah kursi gading dampak kundak-kundakan alon-alon jadi kudu kursi gading dampak dikok tingali saluan kok alane bambu peramat dan izin barang sari-sari binar perok boyo sang
manggu ketangguh loro isi samyo Kuwi wong-wongane munggah sisan kuwi. tahu kan ada doang kok tapi masih diombo ini buku nanti saking seneng bunga anti medalaken letter saking hasmana ini bunyi petolo saking bunga dunia mana ojo nangis dari bagi cewa sini yang gue saiki nangis dari yo jadi takut kabeh loro sing patat iki sing tek yo ayu nek sing sampe karo sampun jajan iki to berjalan kok jolar dandanan ampe-ampe kok sampe kamu duri sore kali kamu lebar sampe yo bukan cara tidak maharawan sanoto samyo enggak sekalian sampun dipunaturaken wonten masalahipun para kadang-kadang tekan sampai paling kono dene sami manggihaken manten kekalih manten kakung putra Bapak Surani Purwo ingkang putri Nduk Cahayu Yahayu Tiara Mawati putranipun Bapak Positi saking Kalaragu Loro kaya kuwi loro sing gedhe. Manten kakung Ahmad Jalani jajah desa Irupangkori dalak Panial. Kono ning desa di masih golek kanca golek sana sedulur ning kono ketemu ning Kayu Agung.